Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa an-naf'a wa al-intifa' wa al-mudhakarah wa al-tadhkir wa al-ifadah wa al-istifadah wa al-hasa ala at-tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير بوجه الله ومرضاته وقربه وثوابه أمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال السيد عبد الله بن حسين بن طاهر بن محمد بن هاشم باع علوي رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وعلم سائر الصالحين في الدارين آمين. في كتابه متن سنة التوفيق إلى محبة الله على التحقيق العنقل فصل أي هذا فصل القتال إكي إكو أونا فصل سويتي ومن معاصي اليتين yeah. ومن معاصي اليتين لاتيكو ستنا ساكن بيرو بيرو مأسياتي تangan لور dan merupakan sebagian daripada dosa-dosa kedua tangan adalah at-tadfifu utawi ngurangi fil kaili ing dalem takeran. Nek wonten yang tumbas naker beras takerane dikurangi nggih mboten dimunjungno takerane dikurangi nek kulaan jaluk full nek dodol dikurangi. Nek biyen wonten tiyang dodol ndamel takeran, oh sak taker sak menten kados literan biyen nggih. Literan tumbas lengokas ndamel literan. Tapi teng jerone cintunge niku diparingi cawek telu. Muntuk. Dados e nah, utawa dikai nopo? Cemomo. Nah, sok mami diisi katangalah nopo iki? Neker papat. Berarti setiap takeran ini kurang volume neker papa. Ini pun nak peng petang bulu liter pinter ni saya. Ini pun jenis at-tadfif fil kail mengurangi dalam takeran. Tetapi biar ini pun takeran ini pun damel batok ikelopo. Tapi teng jero ni diparingi kayu ditambah nato jero dilem. Yang nek naker mboten semerap nek jerone ternyata wonten mboten wal wazni lan timbangan wal wazni lan timbangan biasane teng timbangane kenceng wadahe diparingi paku dudur nggih timbangan wonten kali timbangan ngriki nggone pun ngriki nggone berase teng disore beras dikai paku dudur. Sama so, mau nenten paku dudure. Ah, berasé rada akeh. Berhubung teng disore piringane dikai paku dudur. Sakjane durung bek, boleh ketok ah, abot kendol-ndolan paku dudur. Ping wong sak pasar pinten. Sak wulan wis sak konjul. Niku namine tadfif, nyudo takeran, nyudo timbangan. Wonten male sing nyudo timbangane pas dodol. Contohnya wong rosokan. Wong rosokan dodolan kerdus. Sak derenge disetoraken teng pabrik daur ulang diguyang sik. Disemprot damel banyu cae abot. Terus ditimbang abot. Jadi oleh dhuwit 700.000 oleh 850.000. Niku jenenge nyapa nyolong timbangan. Wadzir ilan dirok niku setengah meteran artinya ukuran panjang wis nyaten mawon gampang-gampang ini wadzir ilan meteran dirok niku sak dirok niku sak sikut nggih ujung jari sampai sikut niki jenenge sak dirok nggih biyen nek wonten tiyang tumbas kain ukurannya ndamel dirok setelah maju wonten meteran sak niki ndamel meteran. Kadang wong dodol kain, kain kasur kain nopo niku nakal.
Nah kali ya nopo, empun diukuri sak meter, tapi pas gunting dimencong nasidik. Akhirnya nek ditamel bantal papat, boten kene, dadi mek telu. Cek itu ku mana? Jadi motongi menggo, baru dijahit loh. Kok gak cocok? Nek diterus-terus no konangan, suwe-suwe kentekan pelang, pelanggan karpe nyolong badi sidik, justru malah gak ono sing tuku. Tutup nopo bener. Kunci kesuksesan adalah jujur, bukan jujur kata jujur, jujur. Wadir ilan, nopo, meteran, tunggale tumbas tanah, tuh nopo, nopo. Masya Allah. Bahan itu ditulis, sing mantun di sini baca angin baca, sing mantun di sini baca. Hadis 18. Ye, sing mantun di sini baca. Terus berikutnya kentasan disimak bareng-bareng. Nek keliru gojloki. Wadir ilan dirok nopo depoan atau nopo. Wasarikotu termasuk maksiate tangan. Wasarikotu lan nyolong buah, nyolong banyu, nyolong tegan, nyolong puhung, terus pokoknya nyolong ini. Termasuk nyolong korupsi, nolnya ditambah, nolnya dikurangi, niku termasuk nyolong. Curi-curi pandang niku gitu so. Wasari kau nyolong, niku tuh so tangane nyolong. Termasuk nyolong nopo mutil, termasuk nyolong ngentit niku nopo ngentit. Termasuk nyolong nyopet. Lah nek wonten tiang nyolong, niki dihukum nopo hukumane tangane tipe. Dipotong nek mencapai satu nisob. Wayuhadulan diukum sopo maling sarik fungsi nyolong. Insaroko lamun nyolong sopo uang. Insaroko lamun nyolong sopo uang. Ma ing perkara yusawi kang madani apa ma yusawi kang madani apa ma kan pemantun mana nih mbun kita pepen kan mbak kita pepen ngaji syukur kadang pepen mbak innalillahi yusawi kang madani apa ma rub'a dinarin ing seprapat dinar. Nek wonten tiyang nyolong sekadar seperempat dinar niki tangane dipotong. Loh, mek seprapat dinar kok dipotong? Karena tangan senyolongan niku tangan pengkhianat rusuh. Tangan-tangan sampah nek dijarno akan menimbulkan pencemaran teng masyarakat. Tata masyarakat sing resah kelangan sembarang. Makanya tangan yang seperti ini harus dihilangkan demi kenyamanan semua orang. Tapi nek tangane niku tangan apik, tangan sing jujur mboten nate nyolong, kok dipotong dendone tangan siji sak miliar. Pinten? Sak miliar 50 unta. Niku nek tangan jujur kok dipotong kena denda
50 unta. Tapi nek tangan-tangan pengkhianat, pencuri ya, niki bisa dipotong, dieksekusi hanya mencuri sekadar rub'a dinarin, seperempat dinar. Oleh nyolong jupuk min hirzihi, saking penyimpenane dinar. Lah nek piyambake njupuk dhuwit dinar teng pinggir rembong, nggih mboten kena dipotong. Sampeyan nyolong dhuwitku nang ndi? Nang nggo aspal. Lho aku gak nyolong, aku nemu. Lah nek sampeyan ciri-cirine nopo? Dompete ijo, salah dompete lho, gak ijo. Dompete warnane apa? Ya kata dudu kok sampeyan ngaku-ngaku. Ono KTP ini kok gambare duduk sampean. Ternyata wonge ngaku. Menersi oleh motong dihukum bikot iya dihi kelawan motong tangane wong senyolong. Tangane senyolong dipotong tangane. Nek pancen mencapai seperempat dinar. Nah, pertama kali nyolong konangan wonten saksinya kadare sak monten ya. Niku sing dipotong pundine riyen? Al yumna kang tengen, tangan tengen sampai ugel-ugel niku lho nggih. Dadi niki wonten ugel-ugel nggih. Ugel-ugel ini. Nah, niki kan wonten ugel-ugel nggih. Niki tangan tengen nggih. Ini ugel-ugel yang ini. Ini boten kok sampai sekut boten ugel-ugel ini. Jadi ini nak melaku-melaku itu bunti-bunti kok ada uang hilang itu ugel-ugel uang waspah paling ini biar tahu nyolong. Tapi ini ada uang ada aja di itu biar nyolong paling ini nak kecepet di pabrik ya apa kecepet tangannya botol. Jangan main klaim, belum tentu nek tangane karek sakmono niku nyolong. Alyumna kang tengen. Lah nek baleni yo napa? Baleni malih. Mpun dieksekusi tangan kanane sampai ugel-ugel kok sik nyolong mana? Sikil kiwa. Dipotong. Sampai niki mata kaki niki. Ngriki. Ugel-ugel dipotong. Nek jaman riyen niki ugel-ugel ditarik kali tampar grek ngoten dipisano kali tulang sing niki baru dipotong desmatun dipotong tangan sing sik nemplok niki sing luka dilebokno teng minyak goreng panas supaya napa supaya mboten terjadi pendarahan jaman biyen langsung dicosno teng minyak cus ngeten iki cek mak napa cek mboten terjadi pendarahan. Nek pendarahan terus pembuluh darahe mboten saged nutup mati. Mati. Makane carane cek mboten darahe telas dilebokno teng minyak goreng panas. Cus ngoten. Mbuh, panas itu untuk utek e. Wis nyeng ngoten wis semaput mbuh napa. Loh, hukum Islam kok kejam ngoten sih? Kejaman sing nyolong. Justru wong-wong kata yang hukum Islam ngarani kejam. Kejam pun dia ambek keroyok masa. Gak terima tangane sing pedot gulune. Dikeroyok masa mati. Na'udzubillahi min dzalik. Niku main hakim sendiri ndak boleh. Nah, potong tangan iki nggih enggak boleh seenaknya sendiri. Terus yang motong sing sepeda motore sing dicolong mboten asal. Wah, niku sing nyolong maling lanjo pedang dipedot dhewe. Mboten asal. Tetep niku tugasnya pemerintah. Tidak boleh kita makin napa main hakim sendiri. Ya dipotong tangane. Suma'in ada mongko lamun suma'in ada nuli lamun baleni sopo wong maling. Farijluhu mongko sikile loncat nggih umpatan sumari jlu nuli sikile wong sing nyolong wong al yusra kang kiwa sikil kiwa nggih niku eksekusi kedua
Lho kok nyolong maling? Sumaya tuhu nuli tangane wong al-yusra kang kiwa. Al-yusra kang kiwa. Lho kok nyolong maling keempat kalinya sumarijluhu. Sumaya tuhu wau pun tak mana nih? Sumaya tuhu nuli napa? Tangane wong al-yusra kang kiwa. Nggih betul. Sumari jluhu nuli sikile wong al-yumna kang tengen. Lah nek nyolong male ya napa? Mosok gulune mboten di penjara. Salawase. Di penjara. Mungkin wis salawase. Wis sampean timbangane nang jopo nyolong-nyolong terus wis nang penjarae dijata mbek negara. Dijata. Wa minna lan iku setengah saking ma'asil yataini, beberapa maksiatnya tangan. Wa minna lan iku setengah saking maksiate yataini, ma'asil yataini, annahbu utawi ngerampok. Ngerampok tadi perampok niku termasuk dosa, mboten asal merampok nggih. Wal gospu lan gosop. Gosop niku memakai milik orang lain tanpa pamit, niku jenenge gosop. Makanya ya tiang santri, santri kok ngaji Safina, insya Allah hubungannya dengan Allah baik. Salate saged, wudune saged. Terus ditambah male khatam sulam taufik, insya Allah dengan lingkungan juga baik. Nah, tentang selam taufik ini membahas dosa-dosa apa sing dilarang. Ketika dia tahu dia akan meninggalkan. Jadi si santri nek hatam safinatun najah kali selam taufik, insya Allah sudah akan menjadi warga negara yang baik dan berprestasi. Ibu, cukup ngaji selam taufik, wis gak gelem ngelarani wong liyo, wis apik. Tak kelu melakukan itu, so, wapi ni. Wal gospu lan gosop, menguasai milik orang lain dengan tanpa pamit itu disebut gosop. Wal muksulan ngukubeo, nopo, pungli, pungli, pungutan liar, pungutan liar. Wal gululu lan ngentit. Ngentit mantun perang asal harta jarahan marumoten jarane dikelompokaken mboten nenten sing ningali dicopok sabuke dicopok akike dicopok nopone niku jenenge napa dicopok selimute naudzubillahi min niku disebut gulul. Wal qatlu lan matani. Tenansal mata ini tusuk. Wafil kafaratu mutlakon waya itu rokokatin mukminatin salimatin fa in ajazasa masyara ini mutatabian. Wal qatlulan mata ini. Ini ku termasuk beberapa maksiate tangan batan ansal dilakon. Termasuk nopo maksiat tangan gen yang belakang dibahas ya. Al istimna onani niku nek lanang onani wajak nopo istilah nopo masturbasi niku mboten asal gitu so nek wong lanang onani mboten asal wong wedok mas nopo masturbasi ini termasuk maksiatnya tangan. Nek wis kepingin ya nek wis kepingin rapi. Nek wis njaluk rapi kudu siap jadi kuli nyambut kae. Budal jam 7 mulai jam 5. Nek wis
siap nyambut gawe niku. Ana durung siap poso. Poso. Mangane ojo sampe mikir perkara-perkara sing negatif ningali gambar-gambar sing negatif. Niku ndadekno dedel nggih. Ndadekno utek niku beku. Ndadekno utek niku ketul, mboten cerdas. Karena dihantui dengan hayalan-hayalan negatif. Ya mangkane Imam Syafi'i tanglet teng Imam Waqi, sakautu ila waqi'in su'a fihdi fa arsadani ila tarkil ma'asi. Imam Syafi'i matur teng Imam Waqi, sambat masalah apalane kurang cepat dinasihati kali Imam Waqi napa untuk meninggalkan kemaksiatan. Padahal Imam Syafi'i ini gak tahu maksiat. Imam Syafi'i ini nek ngaji ngeten, halaman berikutnya ditutup. Dilirik tok wis apal. Begitu. Dipendelengi petang jam gak apal. Mendeleng tok ambek ngelamun. Nauzubillahi min. Yes. Inna salatu wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, jamaah. Baca, bacarin, bacarin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslul utawi iki ku ono fasal suwiji.